nek nyong ditakoni Mas Ulin carane sugih kepriwe, telung perkara, kerja dan kerja, kerja dan kerja, telu kerja tok isine. Tapi kula tak ngger pakaji sing sugih luar biasa, 4. 1 ndonga. Lah kerjane pripun Pak Kaji? Monggo dhisit, siji ndonga dhisit, siji kon pada ndonga. Nomor 2 Pak Kaji, nomor 2 sawise ndonga usaha. Sing jenenge kerja ora marahi dadi sugih. Kerja niatnya bukan untuk kaya, kerja niatnya adalah satu ibadah, golek ridane Allah. Nomor loro, kerja ternyata nggo pantes-pantes. Soalnya nek ora kerja ora pantes. Kerja, kula ulangi, kerja niatnya bukan untuk kaya, mereka nenek perkara kaya urusannya karo Allah. Sing maringi sugih Gusti Allah, tapi perkara kerja urusannya bukan untuk perkara kaya. Yang namanya kerja siji nggo ngibadah, loro gugurakan kewajiban, nggo pantes-pantes. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin sayyidil ghari muhajjalin, wa ala alihi wa ashabihi mujahidin al-zahirin, amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya, ingkang tansah kula ta'zimi, kula muliaken, kula hormati. Bapak Ibu, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, kita harapkan antu-antu syafaat minad dunya haddal akhirah. Amin Allahumma ya rabbal. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Sarang Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. ayo dulurku padha ngerti ya menungsa iku makhluk kang mulya, tugase nyembah marang bendara supaya selamat lan bahagia. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa
sarta keluarga sahabat Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. wajib percaya pangeran siji miji tak ana kang nyekutroni Nabi Muhammad iku rasule wajib digugu kabeh dawuhe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم والحمد لله rabbil. Keluarga besar IKPS Suwok, taburkan maaf, sucikan hati. Kemana jodoh harus dicari? Sweet. Gede banget tulisannya, halal bi halal, halal bi halal bahasa Arab, udu bahasa Punggelan. Halal bi halal niku bahasa Arab, tapi orang anak nang Arab. Angel banget mbok. Bahasa Arab tapi tidak ada di tanah Arab. Nang Maroko ya ora nana, nang Timur Tengah nang Libya ya ora nana, nang Saudi Arabia ya ora nana, nang Basrah ya ora nana, nang Iran Irak ya ora nana. Halal bi halal bahasa Arab tapi tidak ada di Arab. Anane nang Bung, anane nang Telag, anane nang Banjarneg, anane nang Indo, ning ora nana nang Arab. Bahasa Arab tapi tidak ada di Arab. Halal bi halal. Yang mencetuskan halal bi halal adalah ulama Indonesia sing mendirikan Jam'iyah Nahdlatul Ulama, sinten Mbah Wahab Hasbullah. Ketika Belanda lunga teka Jepang, Jepang gawe rusuh, Indonesia bersatu padu. Ora pandang apa agamane, ora pandang apa ras suku budayane, sing penting sesama tanah Nusantara bersatu padu. Ngusir penjajah, Belanda lunga, kami gilan. Mergane wong Jawa niku wonge biasa bae tapi sektine luar biasa. Kenapa? Secara fisik wong Jawa kalah. Wong Arab gede-gede, dur-dur, ayu-ayu, bangir-bangir kayak nyong. Wong Arab
Wong Eropa gede-gede dhuwur-dhuwur gagah-gagah ganteng-ganteng Eropa. Sing Cina Jepang sipit-sipit pipine tembem-tembem wong Jepang Cina. Sing wong Afrika ireng-ireng. Sing punggelan ora pati yang genah. Maksudnya kepriwe menggondingin ngurung rampung orang genai kayak gie gede ya ora cilik ya ora putih banget ya ora ireng banget ya ora tapi saya mau aja macam-macam sampean lho Kiai Bujang aja diracuni bae lah uang Jawa niku luar biasa. Kadangkala kita nonton TV atau nonton YouTube atau nonton internet, kadangkala kita cemburu masulin dening wong Arab putih-putih ayu-ayu ganteng-ganteng glowing-glowing. Sing wong Jepang Cina pipine tembem mripate sipit. Sing wong Eropa gede-gede dhuwur-dhuwur ayu-ayu putih-putih. Sing wong Afrika ireng-ireng. Sing wong punggelan ya kayak modele. Tapi walaupun secara bentuk kita terbelakang, tapi perkara sekti langka wong sejagat sing ngungkuli sektine wong Jawa. Kenapa? Dari segi makanan sing paling hebat wong Jawa, panganane wong Jawa beton. Beton iki wong Jawa nek ora wong Jawa ora beton. Maning bakso nek ora wong Jawa ora bakso ngojari bakso granat, bakso kerikil, bakso mercon, sing paling medeni bakso beranak sing metengi sapa ya. Mulane ketika Belanda datang kami kilan karo wong Jawa, Belanda lunga teka wong Jepang lunga. Ketika Jepang datang Indonesia orang pandang aparat suku budaya sesama tanah Jawa, sesama Nusantara bersatu padu ngusir penjajah. Begitu penjajah lunga, Indonesia sesama kita pada cakar-cakaran. Belanda lunga, Jepang lunga, ternyata sesama pemuda Indonesia beda agama, beda ras suku budaya malah pada cakar-cakaran. Mulane Bung Karno gawe acara nyambung tali silatur, kumpulaken tokoh-tokoh agama, kumpulaken tokoh-tokoh masyarakat, berkumpul kabeh sejagat se-Indonesia kabeh tokoh dikumpulkan oleh insinyur oleh Presiden Soekarno. Bung Karno meminta pendapat kepada Mbah Wahab Hasbullah. Mbah Yai, acara ini diberi nama halal bihalal, cara jenengan kepripun Pak Yai? Halal artinya baik, bihalal artinya dengan yang baik. Apik ketemu karo barang apik dadi. Terus diambil dari mana halal itu, halal bihalal dari mana? Kalau kita merujuk ke Al-Quran, dungane Nabi Musa alaihi salam, Rabbi srahli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi srahli sadri, Du Gusti srahli sadri, lapangkan dadaku, wa yassirli amri, mudahkanlah urusanku, wahlul, ternyata wahlul niku asale dari halal. Wahlul, lepaskanlah ikatan lesanku, lepaskanlah kebekuan lesanku. Jadi yang namanya halal, wahlul diambil dari kata halal. Halal artinya lepas, halal artinya plong, sudah tidak ada penghalang, membuka yang tertutup, mencairkan yang beku, mengurai sing bundet-bundet. Itu namanya halal, lepas, terbuka,
sudah tidak ada penghalang, sudah tidak ada keraguan, sudah tidak ada yang menutupi. Itu namanya halal. Halal artinya baik, bihalal dengan yang baik. Dari kata wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli, lepaskanlah ikatan lesanku, yafqahu qauli, agar mereka mengerti perkataanku. Jadi halal bihalal niku bahasa Arab tapi orang nanang Arab, karena ini adalah mutlak asli budaya kita Nusantara yang dicetuskan oleh Simbah Yai Haji Wahab Hasbullah. Halal bi halal. Terus kenapa halal bihalal? Anak acara salam-salaman, jaluk ngapuran-ngapuranan. Mergane dosa sing paling angel tambane adalah dosa kepada sesama manusia. Dosa karo pangeran tambane gampang, Gusti Allah niku murah tur mudah. Gusti Allah disalahi, Gusti Allah jembar pangapurane. Bisa jadi dosa kita sebesar kapal, tapi yakinlah magfirahnya Allah, ampunannya Allah luas ngungkuli luasnya lautan. Allahumma Allah dilarani jaluk pangapura, mangsora di ngapura karo Gusti beda karo menungsa. Sekali dilarani omongannya siji titeni. Gusti Allah disalahi, Gusti Allah gelar pangapurane, Gusti Allah dilarani, Gusti Allah jember maafe, Gusti Allah disalahi, Gusti Allah gelar magfirah. Tapi menungsa walaupun dikasih makan tiap hari, diberi makanan tiap hari, digelar api kemana wong gue, tapi sekali dilarani pasti ngomong titeni mangsoraha. Oke, mulane urusan karo Allah mudah murah, tapi urusan karo menungsa angel ora lum. Urusan karo Allah gampang-gampang. Ketika wingi Ramadan siang hari, man shoma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Awane wong ini man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Rata-rata syariat dari Allah nggong lebur dosa. Saya ulangi, rata-rata syariat dari Allah nggong lebur dosa. Ana wong mukmin ketemu mukmin, muslim ketemu muslim, muslimat ketemu muslimat, ketika salaman ambrol kabeh dosane wong loro niku. Allahumma ketika imam maca Fatihah, imam mengucap amin, jenengan nututi amin, ghafirul dzunubuh, loro-loro ne rogol dosane. Allahumma puasa ngrogolna dosa, salat ngambrolna dosa, kabeh rata-rata syariat dari Allah ngambrolaken dosa. Ngendikane Gus Anam ketika wong lanang pada salat Jumat, nglakoni salat Jumat sepisan, dosane ambrol 10 dina berikutnya. Allahumma niki rata-rata dari Allah ngibadah syariat dari Allah rata-rata nggo ngambrolaken dosa. Gedene dosa kaya ngapa karo Allah? Illa man taba wa amana wa amila amalan salihah. Mantaba sapa wong gelem pada tobat, wa amana lan beriman kalian Gusti Allah, wa amila amalan salih nglakoni amal soleh, selesai urusan karo Gusti Allah. Sing paling berat adalah urusan kepada sesama manusia. Mulane ora bisa kalau tanpa acara maafan. Kontak katuk siji lawang mlebu lawang seminggu ora rampung. Main kepenak panitia gawe kepanitiaan ngumpulaken wong sedesa, wong sekecamatan, wong sekabupaten, main pada guyu berukun pada ketemu acarane halal bi halal. Halal acara baik, bi halal ketemu dengan yang baik. Jaluk ngapura itu baik, memberi pangapura ketemune barang apik. Nek ana wong jaluk pangapura, diwehi pangapura tapi karo crewet dijenengi halal bi crewet. Ana wong jaluk ngapura oliman maringi pangapura karo ngrasani dijenengi halal bi ngrasani. Tapi nek dengan pada plong halal wahlul
lepas, sudah tidak ada ikatan, sudah tidak ada yang beku, sudah tidak ada penghalang, pada kosong mulane mlebu yang namanya halal bihalal. Halal bihalal nang Quran ora nana, nang hadis ora nana. Mulane jangan salah paham, rata-rata ana wong di antara kita, segelintir orang di antara kita ana sing ora cocok karo halal bihalal, dengan landasan kullu bid'atin dolalah kullu dolalatin finnar. Sing jenenge bid'ah ke barang anyar sesat, wong sesat kabeh mlebu neraka. Nek hadis niku diterapkan kabeh amalan, wong sedesa kenang dosa kabeh mlebu neraka kabeh. Nek halal bihalal dinilai bid'ah mesti mlebu neraka, ya kabeh mlebu neraka. Panitiane mlebu neraka, sing melu urunan mlebu neraka, grup hadroge grup tukang kepret mlebu neraka, grupen kepret, donature mlebu neraka, bansere mlebu neraka. Sing paling panas neraka nek sing ceramah. Aduh bahaya banget ya. Aja gampang tertipu dengan casing. Tidak selamanya casingnya elek jerone melu elek juga. Contohnya apa? Contohnya biasane anak cerita kayak gini, Bu, apa pak ke gulane nang ngendi? Gulane kan nang toples uyah. Deneng gula disung nang toples uyah ya kayak beane bapak anu Maryati jenenge Maryanto. Anu Maryati dijenengi Maryanto. Tidak selamanya yang sing ketone elek jerone melu elek. Tidak selamanya bid'ah niku bareng bid'ah ketemune elek mboten. Contohnya apa? Halal bihalal. Acarane apa? Saling bertatap muka, jalung ngapuran ngapuranan, ana wacanan Quran, ana wacanan sholawat, pada ngaji bareng, pada ngaji ilmune Gusti Allah. Allahumma urusan karo Allah gampang, padahal kita nglakoni salat tiap hari, padahal kita duwe dosa tiap hari, ninggalna salat saking gampangnya, tapi Allah jembar pangapurane. Kenapa Allah sayang banget karo kula jenengan? Mergane kula jenengan sing nyetak adalah Gusti Allah. Aja maning Allah. Wong tua sing duwe anak adalah Allah, tapi sebabnya kita punya anak adalah asale kang wong tua. Sabab liduhuril aulad, jadi sebab anane bocah nang alam dunya wujude wong tua. Wong tua secara fisik gawe kulon jenengan, tapi sayangnya luar biasa. Bocah nakal kayak ngapa wujude, bocah badung kayak ngapa wujude, tapi ketika nglimpruk nang pangkuane wong tua netesaken loh nggih napa nggih? Gede pangapurane napa mboten? Aja maning Gusti Allah. Usolli sunatat taubat, rong rokangat dilakoni kabeh lebur dosane. Allahumma. Tapi perkara urusan karo menungsa angel, mulane perlu yang namanya saling maaf memaafkan, wujudnya halal bihalal. Urusan karo Allah gampang, sing abot adalah urusan kepada sesama manusia. Kenapa? Gusti Allah urung awe pangapura, nek kula jenengan duwe salah kepada sesama manusia, urung pada saling memaafkan. Onten kisah ana wong wadone mati, ana mayit wadon. Mayit wadon dimandikan oleh sesama perempuan. Wong wadon, kula misalnya wong wadon umpamane, kula wong wadon, mayite mayit wadon, diadusi sebelum dikafani, disolatkan, dimandikan terlebih dahulu, disucikan. Ketika sing wadon wong urip niki lagi memandikan jenazah perempuan mayit wadon, lagi ngusuk-ngusuki, lagi memandikan, lagi mensucikan jenazah, lagi diadusi. Ketika lagi ngambah verji, ngambah pertelon punggelan, apa sih jenenge? Ya gue.
ketika lagi ngambah pertelon telaga, ketika lagi ngambah pertelon punggelan bagian verji kelamin perempuan tadi sing urip dengan enteng kayak kerasa ora duwe dosa, ngomong dengan sepenaknya. Ketika ngambah pertelon disuku-suki enteng wong waton ngomong kayak ki lah wis nggo zina ping pir lagi, wis tinggo lato-lato pir lagi ngatusi mayit, wis nggo zina ping pir aja ndah grundeng ngerasani mayit, sekalipun itu benar tapi tanpa bukti tetap jatuhnya adalah fitnah. Apalagi si mayit orang lakoni zina, betapa keji tuduhan fitnah tersebut. Fitnah lebih kejam daripada waspadalah ketika ngadusi mayit kersane Allah ono wong urip memfitnah si mayit, Allah boten ridho, Allah boten terima. Apa yang terjadi? Kersane Allah lagi ngadusi mayit sing urip, tangane lagi ngerogoi pertelon, kersane Allah tangane ra bisa lepas dari verji, dari pertelon wanita mayit tersebut. Dibedul kayak ngapa, ditutut kayak ngapa, ditarik kayak ngapa, tangan ra bisa lepas dari pertelon verji utawa alat kelamin wanita mayit tersebut, ra bisa lepas. Kersane Allah mboten ridho, Allah mboten terima, mati besi kenang fitnah gara-gara lesa. Apa yang terjadi? Geger sanane wong. Pripun iki Bu? Ngadusi mecuwe temen kayung betan nang nggon kono, bawa pindah-pindah. Nembe wale. Bu, ken bukane kula betah nang apa? Ora iso ditutut. Ora iso dilepas. Ya nu kepriwe jalarane yuk kayak Pak jalaran kayak tak diceritakno kayak gue kiai pada kumpul memutuskan apa mengadili wong wadon tersebut, mencari solusi jalan keluar. Pak Kiai niki pripun kula ora isa dilepas anu kepriwe yu ceritane kayak niki Pak Kiai, kula lagi enak-enak ngadusi mayit lah kula ora sengaja keceplosan ngomong wis nggo zina ping piraja. Oh berarti mereka memfitnah ya kayaknya iya. Apa yang terjadi? Kiai yang pertama berpendapat kayak baik. Nek menurut ceritamu yuk sing salah sampean. Lho kok kula Pak Kiai mergane sampean memfitnah si mayit, sampean salah. Mergane sampean salah, sampean kudu kenang hukum, sampean kudu kenang bendu. Tangannya bisa dilepas, carane mung siji. Napa Pak Kiai? Tangane rika diketok. Dadana wong mati nggawa ketokan tangan. Kiai yang satu orang terima, orang bisa Kiai, itu bukan haknya si mayit, ndak bisa masono mayit membawa mati yang bukan haknya, ndak bisa. Terus pripun pakai cara jenengan? Cara saya begini saja, kalau yang diketok tangan si perempuan ibu tadi orang tadi kayak baik, karena yang mati sudah tidak punya kepentingan, maka sing ngalah mayite baik. Caranya kepriwe? Ya kuene diiris. Gue ini jadi anak wong melaku gondal gandel gawa sesuatu, orang bisa. Yang satu orang terima, satu juga ndak terima, masalah tidak kelar-kelar, orang rampung. Kiai tersebut sami kumpul sowan kepada Imam Malik bin Anas, gurune pun Imam Syafi'i. Assalamualaikum Imam. Waalaikumsalam. Saya punya kasus, kita punya masalah. Nopo masalah begini ceritakan. Tak. Oh iya. Imam Malik menggunakan ilmul wirasah, warisan dari Allah. Temunggul sekedap, ndingkluk sejenak kersane Allah maringi petunjuk. Apa yang terjadi? Allah belum memberikan maaf kepada perempuan tadi apabila si ngurip urung jaluk ngapura kepada si mayit. Caranya bagaimana? Kan sing mati karena jajak omong. Caranya menggunakan simbol formalitas. Apa yang terjadi? Bisa lepas. Caranya cuma satu. Yang memfitnah mayit tersebut, ibu tadi, perempuan tadi, kudu rida, awake disabet 80 kali, awaknya disabet, badannya dicambuk 80 kali sebagai simbol permintaan maafnya. Lagi urusan karo mayit bisa begitunya, apalagi urusan karo sing si pada urip nang alam dunya.
Gusti Allah belum memberikan maaf kulon jenengan, nek kulon jenengan punya tanggungan kepada sesama manusia belum saling maaf kosong-kosong nggih Bu nggih, kosong-kosong nggih Pak nggih. Muga-muga kulon jenengan digawe gampang swargane kali Allah. Allahumma amin ya robbal. Ndonga nyuwun karo Gusti. Wa minal laili fadhhajat bihi nafilatan lak asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Sidna Nabi qamarun wa jamil wa jamil wa jamil Sidna Nabi wa jamil Sidna Nabi wa jamil ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa darati adban sayyaji ratal alamin ya uhailal ya Rasulullah salamun alaik Allah Allah ya Rafi'a syani wa darati adban sayyaji rabbal alamin ya wailal judi wal karami nafsu angkara ing pepaese kepyaring donya iri lan meri sugih tangga mula atine peteng lan nistokake kang apal Quran hadise seneng ngafirke marang liyane kafir dhewe gak dikateke yen isih kotor ati akal ya Rasulullah salamun alaik Allah Allah ya Rafi'a syani wa darati adban sayyaji rabbal alamin Allah Allah ya wailal judi wal karami ayo nglakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate senajan asar tata zahire ananging mulya makom derajate uripe ayem rumong saman tunungi rasa
sabar narimo najan pas-pasan kabeh nakdir saking pangeran kelawan kanca dulur lan tangga kan padha rukun aja tasya iku sunahe rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita ya Rasulullah salamun alaihi Allah Allah ya Rabbi ajani wa darajati عرفت يا جيران الله الله يا قيل الجود والكرم يا رسول الله salamun alaihi الله الله يا ربي عجبني ودرجي عرفت يا جيران العالمين الله الله يا أهل الجود والكرم Allahumma shalli ala Muhammad. Sawise puasa wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa, endingnya adalah fa innal jannata hiyal ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih, dan orang-orang yang takut atas kebesaran Allah, wa nahan nafsa 'anil hawa, lan bisa nahan hawa nafsune, maka hasilnya adalah fa innal jannata hiyal ma'wa. Lagi dikeresiki bagi yang punya perawan, silakan hubungi nomor di bawah ini. Randa nangke randa, Masya Allah, kuatkanlah hamba ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangken dari solawatan badhe nggalang dana untuk kepentingan majelis-majelis taklim wonten ing Suwuk. Muga-muga dadi semangat support kita, motivasi kita untuk anak-anak kita ben tambah sregep ngaji. Allahumma ya rabbal alamin. Kula mantep sawise kula jenengan nglakoni siam puasa Ramadan, endingnya adalah fa innal jannata hiyal ma'wa, swarga panggonane. Dan kula yakin sing sami hadir, sing sami rawuh sedaya mlebu swarga, kabeh mlebet swarga. Mingkari pantes apa ora? Mingkari pantes apa? Barokah ngaji memantaskan diri teng swargane Gusti. Oh, berarti ana wong ora pantes ya masulin anak. Jan anak-anak. Wong ora pantes mlebu swarga ana mas anak. Wong Kanjeng Nabi sing dawuh, golongane wong sing ora pantes mlebu swarga golongane ora akeh, mung 3 golongan tok. Lah kula jenengan muga-muga mboten kelebet 3 niki. Allahumma Amin. Sapa bae 3 golongan orang sing ora pantes mlebu swargane Allah. Cara bahasa santri niku wong sing cilaka mencit.
wong sing banget-bangeting rugi, wong sing banget-bangeting cilaka wis ngerti swarga kuwe apa bae kuncine, wong nyatane miftahul jannah la ilaha illallah, kuncine bae wis kecekel, apa bae sing go mlebu ya wis kecekel, tapi kok kaya ora pantes mlebu swargane Allah, golongane ora akeh, mung 3 golongan. Salasatun la yajiduna raihatal jannati wa la yadkhulunaha. Salasatun 3 golongan la yajiduna raihatal jannati wa la yadkhulunaha, mambune swarga bebabar blas, apa maning dadak mampir. Wong mambune bebabar blas, apa maning mampir. Nek cara punggelan ana wong sing kenang mambune be urung tentu mampir. Apa mas anak contohnya apa? Jenengan mlaku-mlaku jalan-jalan maring pasar, nang pasar ana bakul sate, bakul sate Madura, ipit orang ngerti kue sate apa lah, wong nyatane ana wong bakar sate, kenang kukuse wong bakar sate, irunge kelebon kukus bakaran sate, jenengan lagi mlaku orang ngerti nang di papan dununge bakule sate, tapi wong ngerti mambune sate, kena ana bakul sate be urung tentu mampir maring bakul sate. Lagi ana wong sing bangeting cilaka, aja maning kebagian mambune, aja maning mlebu, wong mambune tok bebabar blas, golongane ora akeh, mung 3 golongan tok. Sapa mas? Al-awwalu qati'ur rahimi, nomor 1 wong sing bangeting cilaka, nomor 1 adalah wong sing seneng medhot tali silaturahim niku napa Mas Ulin? Silatu artinya menghubungkan, rahim artine papan dununge bayi nang jero wetenge wong wadon. Dan ini rahim inilah sing ora bisa digawe nang menungsa. Nek ngerubah lanang dadi wadon menungsa bisa. Nang di Thailand jenenge apa? Lady boy. Dhuwure lady sikile boy. Musabakohnya ada nang Thailand. Lomba bencong internasional. Ngerubah lanang dadi wadon bisa, menungsa saged, tapi perkara rahim hanya Allah yang mampu membuat rahim perempuan. Lho niki rahim mulane dikatakan silatu artinya menghubungkan. Rahim artinya papan dununge bayi, tempate bayi nang jero wetenge biung. Artinya apa? Punya hubungan kekeluargaan, buh nunggal biung, nunggal nini, nunggal buyut, nunggal canggah, nunggal waring, udek-udek gantung siwur, tarangan bodol ketebok bosok. Dadi esi punya trah, esi punya darah, esi nunggal keluarga, mbuh kue nunggal nini, mbuh kue nunggal buyut, mbuh kue nunggal canggah, mbuh kue nunggal waring, goleti kekeluargaane kumpulna dadi siji, itu namanya nyambung tali silaturahim. Silaturahim berarti nopo? Menyambungkan darah, menyambungkan kekeluargaan, sing mone ora ketemu dadi kon ketemu.
sing mone adoh parane wong nunggal canggah nunggal waring kon dadi siji, itu namanya nyambung silaturahim. Lah tapi misalnya nek ora nunggal darah masulin, misalnya wong Jawa karo wong Amerika, dikatakan silaturahim ya boleh, tapi secara umum namanya ukhuwah Islamiyah. Nek dikatakan silaturahim bisa soalnya nunggal rahim seorang ibu kita namanya Ibu Hawa. Ibu Hawa. Dan kula rada mboten terima kalau ada teori mengatakan menungsa asale kang kethek. Niki teorine Charles Darwin. Itu golongan ateis, ora percaya anane Gusti Allah. Jadi teori Charles Darwin mengatakan menungsa asale kang kethek yang berevolusi. Kethek. Masa kethek buntute nang ngarep ya, Bu? Gila iya. Dan kalau itu terbantahkan. Kenapa? Setelah menungsa dadi menungsa, ternyata menungsa ora berevolusi dadi apa-apa. Mulane ini teori Darwin terbantahkan. Niku teori Charles Darwin. Wong ora percaya anane Gusti Allah, kemudian memberikan fatwa, memberikan teori asale menungsa sekang kethek yang berevolusi. Dan itu terbantahkan karena kita punya agama dan kita patut bangga, patut bersyukur kita oleh Allah diberikan 4 mutiara. Mutiara yang pertama adalah akal. Kalau kita cuma diberi akal ya kayak Darwin. Kalau kita cuma diberi logika ya kayak Charles Darwin. Jadi ini mengko ateis karena punya akal saja. Setelah kita berakal, kita punya nomor 2 melengkapi akal yang namanya wadinu, yaitu agama. 1 adalah al-aqlu, akal. Nomor 2 wadinu, agama. Nomor 3 setelah orang itu beragama wal haya'u, dan punya rasa malu. Nomor 4 wal amalu soleh, dan beramal soleh. Dan kita punya 4 mutiara ini yang mengantarkan masyarakat Punggilan, masyarakat Telaga mulia dunia akhirat sekalian 4 perkara. 1 akal, nomor 2 adalah agama, nomor 3 adalah rasa malu kon badan duwe isin, nomor 4 adalah beramal soleh. Alhamdulillah, barokah kita berakal. Coba nek menungsa mung duwe otot karo duwe nafsu, apa bedane karo hewan? Hewan ya punya kekuatan jasad, kekuatan lahir, juga punya hawa nafsu. Bedanya dengan manusia, manusia punya akal. Nek menungsa mung kerja dan kerja tanpa akal, kebo juga kerja, monyet juga kerja, hewan juga kerja dengan perannya masing-masing. Kebo bajak nang sawah. Kemudian hewan yang lain misalnya manuk dengan kicauannya mendatangkan rezeki nggo menungsa dol-dolan nang pasar. Atau manuk dara dengan mabure sing dhuwur, mabure sing lempeng, mabure sing banter, dara ya kerja. Tapi menungsa ya punya otot, ya punya akal, ya punya okol, ya punya akal. Barokah menungsa punya akal bisa ngatur kebo. Kebo hewan yang digdaya, tapi ternyata digdayane kebo kalah nang akale menungsa. Buktinya apa? Seorang dalang bisa dolanan wayang kulit, wayang gawene kang apa? Gawene kang welulang kebo. Cekelane wayang gawene kang fiber, kapite kang tanduk sungune kebo. Ndak bisa tanpa akal manusia. Wayange wis dadi gari dicet warna-warni, perhiasane ana grenjeng, ana perada emas dan sebagainya. Wis dadi wayange garing gondalang nang kaki dalang. Dalang ora sembarangan, Bu, harus pakai ilmu. Suara gede kepriwe carane, suara cilik kepriwe carane, suarane wadon bagaimana caranya, ora gampang. Dan ini harus pakai akal, membedakan wayang suara gede, wayang berkudara gede dhuwur kayak nyong, ora beda. Iya
Brotoseno ya Gajaseno ya Jagal Bilowo ya Putut Pujogiri. Berkudara guys. Ya Brotoseno ya Gajaseno ya Jagal Bilowo ya Putut Pujogiri. Suara Baladewa galak. Ya Jagat Dewa Manoro ya Jagat Pramudita lah dalah. Baladewa. Wis suarane wayang garis suara suluk. Ilir ilir tandure woso milir ta ijo royo royo ta sanggup penganten bocah ngon peneno blimbing kuwi lunyu-lunyu kanggo Dadoniro tatira komentera badaging pinggir tontomono celumetana kanggo sebo mengko sore mumpung padang mumpung Jember kalangane ya sorak sorak Rio Sikropolo keng tumingal jambu samya medal leler dadit wileting godo muncar nyomangundoni timbencang sangat cimicil suluk ndak bisa tanpa akal manusia. Nomor 2 setelah berakal, nomor 2 kita punya jawahir mutiara, nomor 2 wujude agama. Lanang logikane seneng wadon, sing ora logika nek lanang seneng lanang. Kuwi ora masuk akal, ora manuk akal. Ora manuk akal ora. Wadon seneng lanang logika, dan itu fitrahnya. Lanang seneng wadon masuk, wadon seneng lanang masuk. Lanang karo lanang anu kepriwe? Bendung-bendrongan. Lah iya, lanang seneng wadon masuk tapi dikawal dengan agama, ono waline, ono seksi loro sing adil, ono ijab, ono kabul, syukur-syukur bayar mahar keder mahar walaupun maharnya utang sasa. Kobil tuh nikah haha, saya terima nikahnya A binti B, mas kawin sarung cap gajah meriang, dibayar utang sah sekalipun sampean nikah mahari hutang, nikahnya tetap sah. Tapi yang namanya hutang ya tetap hutang, wajib dibayar. Tapi ini perkara takon hukumnya apa nikah mahari hutang, nikahnya tetap sah. Cuma yang namanya hutang sampai kapanpun wajib ditunaikan. Nomor 3 wal haya'u, rasa malu duwe isin. Nomor 4 wal amalu saleh, lan nglakoni ngamal saleh. Dan kita alhamdulillah empat-empatnya punya, ya duwe akal, ya duwe agama, ya duwe rasa isin, yang lakoni amal soleh swarga kecekel Allahumma. Nomor 1 golongan sing aja mening swarga mlebu mambune babar blas. Nomor 1 adalah qati'ur rahimi, wong sing pada seneng medhot tali silatur. La barokai halal bihalal, lagi nyambung silatur alhamdulillah. Nomor 2 wasani mani uzaka, wong sugih aja maning zakat sing wajib, wong sodako babar belas. Wong sugih tapi tapi bedit kumet, aja maning zakat sing wajib, wong sodako babar blas.
Kula takon karo Pak Kaji sing sugih luar biasa. Pak Kaji napa Mas Ulin? Kula tulung Pak Kaji, kula diparingi ilmu. Umpamane nyong njaluk duit ya diparingi nang Pak Kaji. Tapi kula Pak Kaji ora nyuwun duit, tapi ning dhewe ya tak tambani. Lah ya dhewe ditambani, masa nolak rezeki. Cuma begini, kula mboten nyuwun duit, nek diparingi tambani, tapi kula nyuwune ilmu Pak Kaji. Ilmu napa Mas Ulin? Ilmu carane sugih. Patang perkara. Siji ndonga. Ad-du'a silahul mukmin. Doa adalah senjatane wong sing beriman. Kita makhluk lemah, ora duwe apa-apa, ora disapa-sapa, kita hanya punya Gusti. Mulane kon pada nyuwun karo Gusti Allah. Nek nyong ditakoni Mas Ulin, carane sugih kepriwe? Telung perkara. Kerja dan kerja. Kerja dan kerja. Telu. Kerja tok isine. Tapi kula tak ngger Pak Kaji sing sugih luar biasa 4. 1 ndonga. Lah kerjane pripun Pak Kaji? Monggo dhisit. Siji ndonga dhisit. Siji kon pada ndonga. Nomor 2 Pak Kaji, nomor 2 sawise ndonga usaha. Sing jenenge kerja ora marahi dadi sugih. Kerja niatnya bukan untuk kaya. Kerja niatnya adalah satu ibadah, golek ridane Allah. Nomor loro kerja ternyata nggo pantes. Soalnya nek ora kerja ora pantes. Kerja, kula ulangi, kerja niatnya bukan untuk kaya. Mereka nenek perkara kaya urusannya karo Allah. Sing maringi sugih Gusti Allah, tapi perkara kerja urusannya bukan untuk perkara kaya. Yang namanya kerja siji nggo ibadah, loro gugurakan kewajiban, go pantes. Nomor 3 sawise kerja Pak Kaji, nomor 3 puasa. Jenengan usaha getol kaya ngapa, tapi nek batine kosong gampang disalahi nang wong liya. Jenengan buka toko kaya ngapa, tapi batine kosong gampang disalahi nang wong. Perkara praktek, perkara sekolah manajemen penting, ilmu dagang penting. Tapi kalau matur perkara dagang, perkara usaha, ora kabeh wong kena diajak saingan sehat. Ya nabae wong sing saingan ora gelem saingan sehat. Lah nomor 3 nggon jagani saingan ora sehat, kon nglakoni yang namanya puasa. Anak bocah pengen sugih tapi ora gelem puasa, abot. Mulane nomor 3 nglakoni yang namanya tirakat puasa. Puasane wong Jawa nemen akehe ana puasa ngilari mangan sing ana nyawane. Apa itu ada syariatnya? Ada. Syaratnya siapa? Puasane Nabi Idris alaihi salam. Nabi Idris hari ini masih hidup. Dan kita tahu nabi yang hari ini masih hidup ada 4 nabi. Yang pertama adalah Nabi Idris alaihi salam. Nomor 2 Nabi Ilyas alaihi salam. Nomor 3 Nabi Khidir alaihi salam. Nomor 4 Nabi Isa alaihi salam. 1 Nabi Idris alaihi salam ngelakoni puasa, bisa ngelobi malaikat, bisa molitiki malaikat, bisa masuk surga tanpa harus mati dulu, bisa ngelomboni bodoni malaikat niki Nabi Idris, bisa masuk surga mlebu ora gelem metu maning Nabi Idris, padahal mau cuma coba-coba tapi enak. Awalnya saya coba-coba tapi kok enak kan ya. Nabi Idris loh, malaikat yang pengen mati pateni dimatikan dulu. Sing jaluk nabi kekasih Allah, malaikat kinyong lagi pengen jajal kenapa njeng nabi nyong pengen mati ngerasana pengen simulasi mati ya dipateni dulu. Wis nyong mati nyong pengen mlebu neraka, malaikat mlebu neraka pengen deleng jalan-jalan berbada maring neraka. Wis maring neraka ya wis nyong gak maring swarga, malaikat maring swarga. Wis rampung swarga wis ya metu ya mau nyong semang swarga. Niku Nabi Idris bisa ngelobi malaikat merga nglakoni tirakat nopo puasa ngilari bilaruh, puasa ngilari sing mangan sing ana nyawane. Dan ini dipraktekna wong Jawa jaluk tapi meksa karo Gusti Allah minimal puasa ngiliri nyawa 40 dina. Jenengan urung bojo kepengin bojo ora ketemu-ketemu nglakoni puasa ngelire nyawa minimal 40 dina. Ini namanya jaluk tapi meksa karo Gusti Allah. Dilakoni
nek nyong kok dhisik wong urung kepengin aduh iya. Nomor 2, Nabi Ilyas alaihi salam hari ini masih hidup, masih. Tugasnya apa? Kalau Nabi Idris hari ini juga punya tugas, mengemban tugas. Tugasnya Nabi Idris nang surga ngapa? Jahit seragam masyarakat Punggelan. Loh, jahit penduduk seragamnya wong swarga. Allahumma jahit. Di sana tuh di sana nomor 7 ulinuha. Di sana nama punggung ini. Seragamin saking Nabi Idris alaihi salam ke kloter loro wong Telaga, kloter telu wong Cilacap ya. Sing paling cepet swargane ya sing ceramah lah paling ora ngene. Ngono ora terima teman. Insyaallah kabeh manjing swarga Allahumma. Lagi dijahit kelambine karo Nabi Idris alaihi salam. Nomor 2, Nabi Ilyas alaihi salam tugasnya ngapa? Ngreksa daratan. Ngendikan Mbak Haji Khalwani Berjan, bapak-bapak petani kepengin paneni barokah, orang mau melimpah tapi juga barokah. Kita kondere-dere tawasul Fatihah kepada Nabi sing tugasin jaga daratan adalah Nabi Ilyas alaihi salam. Nomor 3, Nabi Khidir alaihi salam. Nabi Khidir ngerasa jaga apa? Jaga sing urusan karo banyu, laut, kali, segara niku, segara, dan orang-orang yang berjumpa Nabi Khidir rata-rata nang pinggir segara. Di antaranya siapa? Di antaranya adalah Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa alaihi salam niku ketemu Nabi Khidir dina setu. Jadi nek bapak-bapak dari Telaga kepengen ketemu Nabi Khidir tulung setu ngesuk pada maring Cilacap. Di Banjarnegara kan ora duwe laut. Ya, jadi tulung setu ngesuk pada maring gone nyong dingin no, maring gone nyong disit. Ayo masulin jalan-jalan maring let. Oke siap. Dina setu. Setu jalan-jalan ki bapak-bapak enggak odong-odong maring kana Cilacap. Jalan-jalan hiling-hiling karo nyawang-nyawang laut, karo nyawang-nyawang perawan-perawan Cilacap. Nanti ada pertukaran pelajar. Wis pada jalan-jalan, ciri-ciri Nabi Khidir nggih Pak, ciri-cirinya adalah jempole amoh oranana balunge. Dadi nek bapak-bapak dari Telaga jalan-jalan teng Cilacap dina setu, salaman kabeh wong nang laut disalami kabeh. Aja kelalen jempole diremet. Ya ciri-ciri niku aja kelalen jempole nek diremet kok amoh insyaallah Nabi Khidir. Tapi nek diremet kok yung guludak kuwi kaki Khidir. Ora sida Nabi Khidir. Nabi Khidir tugasnya adalah ngereksa banyu. Bapak-bapak badhe damel sumur, badhe damel balong, badhe damel sing urusane karo banyu niku supaya nderek tawasul kepada Nabi Khidir alaihi salam. Kenapa anane tawasul? Kita sadar diri, sadar rai, sadar posisi. Kita bukan siapa-siapa. Mulane ilmu tempel karo Kanjeng Nabi Muhammad, tempel karo Syekh Abdul Qadir Jailani, tempel karo Jeng Sunan Kalijaga. Karena kita ngapakon pada tawasul, pada ngikut ini mergane apa? Kita sadar diri, sadar rai, sadar posisi. Kita bukan siapa-siapa tanpa para penggede-penggede leluhur kita, nggih para wali-wali ne Gusti Allah. Nomor 4, Nabi Isa alaihi salam. Sedoyo dari 3 niku nomor 1 wong sing angel swargane, 1 adalah wong sing medhot tali silaturahim, nomor 2 wong sugih aja maning zakat, wong sedekah babar blas, nomor 3 wasalis aqul walidain, nomor 3 aja maning mlebu swarga wong mampune babar blas, nomor 3 anak sing wani bendu karo wong tuane. Anak kepengin mulia ora ado kang restune wong tua, terutama seorang ibu. Rata-rata piyai Indonesia sing dadi wong penggede-penggede, wong desa, wong ora duwe, tapi merga nyuwun ridane wong tua terutama ibu, dadi wong kabeh langkah sing dadi cempek. Contohnya Nyi Sukirah, wong desa, wong gunung, punya anak namanya Soeharto, dadi jenderal, dadi presiden 30 tahun.
Mulane nek ana wong bocah kawani karo wong tua anu kebri wian. Wong kepengin sukses dunia akhirat bocah nang ridane wong tua, ridallah fi ridha waliden, sukhtullah fi sukhtil waliden. Ridane Allah ing dalam ridane wong tua, bendune Allah ing dalam bendune wong tua. Barokah bulan Syawal menika, Syawal artinya peningkatan. Muga-muga kula jeneng diangkat derajate mulya dunya mulya akhirate Allahumma Amin. Katuran panitia, mas-mas, jomblowan, jomblowati untuk muter sorban, muter kotak untuk kepentingan dusun subuk, muga-muga barokah. Karena kula sing perintah, iya nyong sing ngebruki disit. Enggak duit apa orang enggak di. Aduh, duitnya anyar-anyar jepak lah. Bismillah, Allahumma dadi barokah. Amin. Nadanya ros. Untuk yang kedua Bapak Kades, Bang Lurah. yang ketiga Bapak Kadus, silakan naik ke panggung untuk memberikan infaknya. Terima kasih. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kantungkal mayas, kantungkal mayas ya umri, ya Husain al-Bani gal yusri, kantungkal mayas ya umri, ya Husain al-Bani gal yusri, inta ahlan nas fi nadari jalla man sawak ya qamari. Kantungkal mayas ya umri, ya Husain al-Bani gal yusri, kantungkal mayas ya umri, ya Husain al-Bani gal yusri, inta ahlan nas fi nadari jalla man sawak ya qamari. Ya Rasulullah salamun alaik, يا رفيع الشان ودرتي ya Rasulullah salamun alaik, رفيع الشان ودرتي عقبة سيدي رب العالمين. يا ويل الجود والكرم Ayat Quran kabeh nemu punjul nemato sewidak krungu. Ayat Quran kabeh nemu punjul nemato sewidak krungu. Sing sewu nerangake perintah sekehe wajib fardu lan sunah. Ya Rasulullah سلام عليك يا رفيع الشان والكرم ya Rasulullah salamun يا alaik, رفيع الشان والكرم عقبة سيدي رب العالمين يا ويل الجود والكرم sing sewu nerangake larangan, sing sewu nerangake janjian, sing sewu nerangake larangan, sing sewu nerangake janjian, sewu pengancam ingkang medeni, sewu cerita dongeng kang peni. Ya Rasulullah salamun alaik, يا رفيع الشان والكرم ya
عذبة يجي رد العالمين يا أهل الجود والكرم sing sewu nerangake tuladak supaya ngerti tur manjing dadak sing sewu nerangake tuladak supaya ngerti tur manjing dadak sing 500 anerangaken halal lan haram dijaga temen ya Rasulullah سلام عليك يا ربيع الشان والدرج ya Rasulullah salam ربيع الشان والدرج عذبة يجي رد العالمين يا ويل الجود والكرم satus ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur satus ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur ingkang sewidak nyalini ayat sing disalini tinutur tamat ya Rasulullah سلام عليك يا ربيع الشان والدرج ya Rasulullah salam alaihi يا ربيع الشان والدرج عذبة يجي رد العالمين يا أهل الجود والكرم Allahumma sholli ala Muhammad اللهم صل عليه resepe wong sugih siji nyuwun karo Gusti Allah la yaruddul qada illa du'a tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali donga ndonga nyuwun karo Gusti Allah siji kon pada nyuwun tengah malam kula jenengan tahajud dilakoni ketika ibu sare jam loro jam setengah telu tangi ibu nenek jam telu nggih tangi nggih ibu nggih tangi nguyuh tok kula kan penelitian lah iya tengah malam ibune nyuwun ya Allah nek ibune ngerti landhepe sembayang tengah wengi kon pada nyogrok langit ora ketang rong rokangat pada sembayang ora ketang rong kecap pada nyuwun karo Gusti Allah nyuwun napa to napa terserah monggo karena setiap semua kita duwe kepenginan dewek sing urung duwe bojo kepengin duwe bojo sing wis bojo kepengin duwe ora kepengin bojo maneh sing wis kepengin anak siji kepengin anak saya kepengin bojo siji kepengin bojo ya ora bojo loro bojo siji bojo sing manut lah yang kita duwe hajat dewek duwe karep dewek kaya nyong wong urung duwe bojo ya kepengin bojo kaya Mas Banser wong sembojo ya kepengin duwe anak sing wis duwe anak akeh ya mengkongkon ya tambah tua ya kepengin duwe putu sing lagi dagang ya kepengin usahane lancar sing lagi daftar apa ya muga-muga ditampan nang sing dikepe ngini Allahumma nyuwun ora ketang rong kecap ora ketang rong rokangat pada nyembah nyuwun karo Gusti iyyaka na'budu nembe wa iyyaka kon pada sujud nyembah nembe pada nyuwun karo Gusti ketika kita mengamalkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tapi nek diwalik iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu ya Allah kula nyuwun niki ya Allah engko nek dituruti nyong nembe gelem nyembah nek modele kaya niku hasilnya bukan waladzalim tapi lam alif ilang dadine wadzalina wong-wong sing sesat naudzubillahi min nyuwun karo Allah dua usaha mulane badal har watu congkol magelang maringi donga
dungane niki mantep. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri. Nomor loro, Allahumma ubad-ubed bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubad-ubed muga-muga diparingi slamet. Niki donga mboten ngawur, mboten ngocawara, mboten ngawur, mboten ngawur, mboten. Niki donga saking Badahlar Watu Congol, Badahlar Magelang saking Nabi Khidir alaihi salam. Apa maknane? Satu, ono kalimat Allahumma, ini simbolnya adalah vertikal urusannya karo Allah. Allahumma ya Allah ndonga. Nomor dua, katra kidri karo ubad-ubed, artinya apa? Anak gerakane simbolnya horizontal, kanan kiri, banting tulang, peras ke ringat, sikil nggo sirah-sirah nggo. Napa ora lara ya Bu ya? Adus keringat murah kecut maksudnya, adus keringat simbolnya usaha. Kanjeng Nabi nek donga landep, tapi Kanjeng Nabi mengajarkan ya donga ya usaha. Buktine ketika Kanjeng Nabi di Mekah Kanjeng Nabi dagang, ketika di Madinah Kanjeng Nabi macul ngangkati watu keluar keringat. Kanjeng Nabi anak usahane wis pada donga kon pada usaha tok ora gelem donga wong sombong. Ndonga tok ora gelem usaha kepengen sugih bisa tapi itu bukan kelas kita. Ana wong sugih ndonga tok bisa tapi kula matur itu bukan kelas kita. Kue kelas para wali-waline Allah. Ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Wali-waline Allah ora duwe rasa wedi, ora duwe rasa khawatir, wong kabeh mati uripe pasrah karo Gusti. Niku lho jenengan wis duwe wedi, wis duwe khawatir. Buktine apa? Allahu Akbar. Ki badane jemu apa setu sidane iki. Duwe wedi, duwe khawatir. Allahu Akbar. Lagi sholat ki THR ora cair-cair kepriwe, sembayang ngasih mikiri THR. Allahu Akbar. Tok tok nakul bocah lato-lato bae. Sholat ngasih mikiri lato berarti secara fisik si duwe rasa wedi khawatir, berarti kita belum dadi waline Gusti. Ana wong donga tok sugih bisa anak ilmune, tapi kula matur itu bukan kelasnya kita. Kaya ilmu ana loro, siji ilmu dirasah, nomor dua namanya ilmu wirasah. Ilmu wirasah ilmu langsung dari Allah, anak-anak, tapi itu bukan kelas kita. Kelas kita adalah ilmu dirasah. Kepengin duwe yang golet, kepengin anak ya gawe, kudu gelem prihatin rekasa, duwe ilmu prihatin rekasa, bayar. Kemudian lenggah mendengarkan, gawa buku, gawa kitab, gawa pulpen, lenggah ngelemprak praktis, jago ngelemprak bokonge atis. Ada perjuangan, ora simsalah bim abraga dabra tenanan gue. Ora simsalah bim abraga dabra. Mulane anak berjuang, ini namanya ilmu dirasah. Ada proses, ada perjuangan, perjuangan banda, perjuangan rasa dan sebagainya. Anak priyatine, anak tukone, anak pitukone. Ini namanya ilmu dirasah. Ilmu kita adalah ilmu dirasah. Ilmu wirasah anak-anak itu kelas wong dhuwuran, kelas para wali, kelas para kiai besar kita. Itu ada. Kita bisa tapi belum kelas kita. Piye yang mendapatkan ilmu wirasah ketika sudah masyhur perkara ilmu dirasah. Anak wong donga langsung suki anak-anak, tapi itu bukan kelasnya kita. Kelas kita kudu nglakoni patang perkara. Siji donga, loro usaha, telu tirakat diimbangi puasa.
Nabi pada puasa, Nabi Adam puasa. Apa Nabi Adam puasa Mas Ulin? Puasanya apa? Puasa telung dina, tanggalnya 13, 14 karo 15. Itu namanya puasa Ayyamul Bid, puasa hari terang ngarepi napa bulan purnama. Kenapa anak puasa Ayyamul Bid? Begini ceritanya, ketika Nabi Adam nang swarga, adem anyes full AC, enak. Begitu mudun nang alam dunia, anak srengenge kaget, kulitnya gosong panas. Mulane butuh skincare. Ya Allah, kula geseng kulite, kula dadi ireng ya Allah, kula pengen balik kaya maune ya Allah. Puasa Nabi Adam kepengin awake seperti semula. Nabi Adam puasa tanggal 13 puasa awake sepertelon kembali semula. Tanggal 14 puasa 2/3 kembali semula. Tanggal 15 puasa full kabeh, full putih kabeh, bersih kabeh kaya maune. Ora kaya perawan zaman siki dhuwur skincare sikile polang. Ya betul banget. Sikile polang. Nek wong lanang wajar. Wong lanang wajar. Wong lanang ya ana rambutnya. Enggaknya kon kayak sikil meja langgar rambutnya ya isin lah. Ya niku puasa Mas, mulane tidak ada orang mulia tanpa melewati proses yang namanya puasa. Bahkan hewan kepengin mulia puasa dulu. Contohnya apa? Ular. Nek ular bisa jadi kepompong lantaran puasa. Kepompong ngomongin dari kupu melewati puasa yang namanya kepompong. Ula kepengin wisane mandi, kepengin upasane mandi, kepengin semburane mandi, king kobra misalnya kudu gelem puasa. Bahkan ula bisa ganti busana, ganti kelambi selikur dina ulane kudu gelem puasa. Ngelungsumi kudu gelem yang namanya puasa. Ayam kepengin endoge netes selikur dina puasa. Hewan kepengin mulia tidak melewati yang namanya puasa, tidak lepas dari yang namanya puasa. Apa maning menungsa ana puasa sedina ora, sedina puasa sedina ora. Puasa napa? Daud, puasane Nabi Daud alaihi salam. Niku puasa Daud niku Nabi Daud niku terkenal nabi sing suarane paling bagus. Puasane napa? Terkenal suarane paling bagus Nabi Daud alaihi salam. Kabeh nabi tidak lepas dari yang namanya puasa. Kabeh nabi masulin, iya. Nabi Musa ketika naik gunung Tursina puasa dulu. Nabi Ibrahim ketika dibakar Raja Namrud puasa dulu. Semua nabi tidak lepas dari faktor yang nama puasa. Apa mana nek ngomong-ngomong perkara wong Jawa, perkara ilmu Jawa, puasa banget ting kentel. Ana puasa jam 40, diantaranya adalah nopo rebopon kemis wage jemua kliwon. Jam 40 ana puasa boten dahar sekul, daharane ya muntul, gembili, bisono, ganyong, coro. Mbah Manap Lirboyo niku puasa ngerowot. Mbah Manap Lirboyo ketika mendirikan Lirboyo niku 56 tahun, 56 tahun tirakat puasa boten dahar woing dami, boten dahar nasi. Daharane niku gembili, budin, ganyong, muntul dan sebagainya. Daharan niku suatu ketika Mbah Manap niku kelangan muntul, kelangan budin, kelangan gembili, kelangan ganyong. Usut punya usut ternyata dicolong oleh Gandarwa. Ono Gandarwa demen gembili. Akhirnya Mbah Manap iseng gembili nih dipundhut diganti gadung. Diganti napa? Gadung. Akhirnya Gandarwane sidane nyolong. Gandarwa nyolong gadung, Gandarwa mangan gadung. Tengah wengi Lirboyo geger. Kenapa? Puting beliung anak apa? Geger tengah wengi Lirboyo ono Gandarwa mendem gadung. Loh, hebat-hebatnya wong Jawa mampu nyulap racun dadi panganan enak. Sriping gadung aja maning menungsa Gandarwa mangan gadung mendem. Aja maning menungsa Gandarwa mangan gadung mendem. Mendeme Gandarwa Mbah Manap ngerti tambane cekel Gandarwane
ditambani dengan cara nopo diparingi minyak utawane lenga jarak. Mari oleh Mbah Manap dadi santri nih Mbah Manap Lirboyo. Puasa ngedengna Lirboyo sing hari ini gedene kaya ngopo Lirboyo pondok pesantren tidak lepas dari faktor Mbah Yai Mriyatini Lirboyo tirakat ngerowot 56 tahun. Puasa mangan godong-godongan namanya puasa ngidang. Sedina full orang metu ngomah, ora kenang srengenge, ora HP-an, ora dahar, ora ngunjuk, ora sare. Gabute kaya ngapa? Boseni kaya ngapa? Pati geni. Ngebleng. Puasa 7 dina, puasa 3 dina. 3 kepel, 2 kepel, sekepel. Wong Jawa perkara tirakat orang nguyai. Tapi kalau matur sing ringan saja, puasa nggo ngunggahna derajate menungsa adalah puasa 7 Senin 7 Kemis. Niki puasa nggo ngunggahna derajat. Niki bocoran Pak kula tak aturaken. Puasa nggo ngunggahna derajate menungsa, puasa 7 Senin 7 Kemis ora kena pedhot balik maning kang awal. Niki termasuk mas-mas yang badhe nikah urung ketemu jodoh diwasilai tirakat puasa dilanggar insyaallah niki jeneng usaha nggih Mas, usaha secara batin puasa 7 Senin 7 Kemis diniati ya Allah muga-muga lantaran puasa menika muga-muga kula diparingi gampang jodone. Omon amin. Tapi makasih ya Bu ya. Kula matur niki perkara poso mergane niki wong genabar poso kula aturaken barokahe poso landhepe puasa luar biasa. Nomor 3 tirakat. Usaha ora timbangi tirakat kukut gasik. Nomor 4 sedekah. Intine sedekah lebih kuat pager mangkok daripada pager tembok. Ndonga nyuwun karo Allah, usaha pager lahir, tirakat pager batin, sedekah pager sosial. Saya ulangi, nyuwun karo Allah wajib. Nomor 2 usaha, dadi pedagang, tukang bakso, apapun itu, bakul balon, dadi petani, dadi insinyur, dadi linmas, security, karyawan pabrik terserah. Tukang son, tukang orjen, terserah. Tukang kayu, monggo, yang penting usaha halal barokah, kenapa tidak? Usaha bis pada usaha. Nomor 2 pager lahir usaha. Nomor 3 pager batin, imbangi dengan tirakat puasa. Nomor 4 pager sosial, yaitu sedekah. Apa rumusnya sedekah? Lebih kuat pager mangkok daripada pager tembok. Saya jabarkan kenapa lebih kuat pager mangkok daripada pager tembok. Begini ceritanya, jenengan duwe omah magrong-magrong kaya ngapa, tapi umai sugih, umai wong sugih, mental sugih, wong sugih dipager keliling 3 meter, wis dipager ndurese disogini pecahan beling, besi disogi kawat berduri, khawatir ana sing nyolong. Tapi mental medit, mental pelit, mental betitil, ngising bengawa pecut. Saking pelite Pak, saking medite, masya Allah. Ya Allah, medit wongnya sugih, ngumpul-ngumpulnya banda, pintar ngoleh duit tapi pelit, tapi medit betitil, kumet bakhil kayu pil kudanil. Mental medit, pagere 3 meter, gedene 5 meter, ngarep umah jero pager ana wit pelem rendel ueh bagus-bagus, ana rambutan abang-abang gede-gede bagus-bagus, rambutane mantep-mantep. Wong lewat ngarep umah karo ngrasani colong ya Bu, colong yuk colong. Orang yang diajak bicara bales ngomong, ya Mas colong be anu wonge medit iki, wonge pelit iki, ora apa-apa colong. Kenapa yang punya rumah mental medit, maka tanggane ya pada geting, wong ulit malah pada kepangin nyolong.
tiar dicolong malah pada setuju kabeh. Colongan wonge medhit iki col. Kalimatnya apa? Wonge medhit iki disepelkan dengan kalimat wonge medhit iki colong pe ora apa-apa. Beda cerita walaupun umahe apik. Ora dipager kaya ngapa? Ora dipager. Umahe bagus, wong sugih, bandane akeh. Ora dipager umahe kaya ngapa? Tapi mentale yadun sakiyun, tangane amoh, seneng sedekah, seneng nyantuni yatim piatu, seneng memberikan Saya nggak butuh THR, butuhnya BPKB. Apa itu BPKB? Buku pernikahan kita berdua. Kembali ke laptop pengajian. Wong sugih, bandane akeh, mentale seneng dono weweh. Orang ana sejarah wong seneng sedekah melarat ngono wonten sejarah. Sing ana sejarah adalah wong sugih kepengin melarat, ana sejarah. Tapi barako sedekah ora bisa melarat. Contohnya sinten? Abdurrahman bin Auf. Wong sugih liyane padha sedo teng peperangan iri, nyong dadi sahabate Nabi, tapi liyane pada mati peperangan matine mati syahid, masa kula wong sugih kaya kepenak nang mangan dunya. Duh Gusti Allah, kula kepengin melarat. Abdurrahman bin Auf, sahabat Abdurrahman nganti sugih-sugih kepengin melarat, mung kepengine daya-daya ben swargane cepet. Akhirnya apa? Ketika perang jenenge perang Tabuk, sahabat sing pada kulakan kurma atusan kilo, bahkan kintalan, bahkan ton-tonan, akhirnya kulakan kurma nang wit, kulakan kurma nang pasar, mergane ditinggal mangkat perang arane perang Tabuk wulanan, akhirnya kurmane bosok kabeh. Kesempatan bagi Abdurrahman kiye nang kene dalane nyong dadi ngilangi dunyaku, dalane nggo ngelongi bandaku. Niate sahabat Abdurrahman bin Auf kepengin melarat. Akhirnya apa? Allah memberikan jalan. Ya Allah, kula pengen melarat. Bar perang Tabuk sahabat rugi. Kenapa? Kurmane sing kulakan bosok kabeh, sing nang wit ya bosok, sing nang pasar ya bosok, sing wis dituku nggo kulakan ya bosok. Akhirnya semua kurma yang bosok dibeli oleh Abdurrahman bin Auf. Kabeh-kabeh seneng. Abdurrahman ya seneng, mergane dunyane kelong. Sing sahabat ora sida rugi. Itu pun dibeli bukan seharga kurma bosok, tapi kurma kaya maune harga normal, bahkan dipateni oleh sahabat nggo ngelongi dunyane sahabat Abdurrahman. Wis pada senenge. Abdurrahman ya kelong bandane setengah dari hartanya, sahabat lain ya ora sida rugi, mergane kurma bosok dituku nang sahabat Abdurrahman bin Auf. Apa yang terjadi? Sedekah mantap Abdurrahman, kepengin melarat tapi dilantari sedekah. Datang utusan dari negeri Yaman. Yaman ada Pak Geblug, Raja Yaman ngirim utusan kon golek tambah. Apa yang terjadi? Ana virus nang pundi Yaman. Tambane mung siji, jere para dokter cara kono ya tabib. Tambane mung siji, bakteri asale dari nopo? Bakteri bosokan kurma. Maka utusan dari negeri Yaman memberikan utusan, Mas tulung nyong Raja Yaman, tulung nyong goletna kurma bosok. Gelem ora gelem kudu ana kurma bosok. Akhirnya utusane takon karo wong Punggelan, Mas sing ngadol kurma bosok sapa? Sing ngadol ya ora ana. Tapi merga bocoran, anu Mas wingi ana wong tuku kurma bosok atusan ton. Sapa? Abdurrahman bin Auf. Parani Mas Abdurrahman, iya. Jenengan sing wingi tuku kurma, iya. Tapi bosok kabeh, iya. Mas Abdurrahman bin Auf, gelem ora gelem, oleh ora oleh, boleh tidak boleh, ini utusan dari negeri saya, dari raja saya, Raja Yaman. Urusan karo nyawane menungsa. Soalnya nek ora di ana bakteri niku kabeh wong nang Yaman mati kabeh kenang virus napa niku. Tambane mung siji, bakteri asale kang napa?
kurma bosok. Bosokan kurma diambil virusnya, diambil bakterinya, bakteri baik dari kurma bosok dijadikan nopo sebagai vaksin. Apa yang terjadi? Sing mau niate kepengin melarat, malah kurmane dituku 7 kali lipat dari harga beli. Sidane ora sida melarat. Wong niate melarat malah sidane tambah sugih. Wong seneng sedekah ora nana sejarahe dadi melarat. Tapi nek senenge nyeketengi perkara ngerti nyeketeng? Dicekeli bae bandane. Dicekeli bae kaya ya dicekeli bae bandane bakale gampang melarate. Allahumma iya. Ya Allahumma emoh jare jawabane Allahumma emoh. Mulane ora nana sejare wong seneng sedekah dadi melarat mboten nonton sejarahe. Sing jenenge wong sedekah ngundang rezeki liya kon pada teka. Allahumma mulane niki sing jenenge yang namanya sedekah rumuse lebih kuat pager mangkok daripada pager tembok. Wonge sugih ora dipager keliling omahe lah, tapi mentale seneng dono wewe, seneng sedekah, zakate wajib dibayar, sedekahnya nyoblas plus luar biasa. Apa yang terjadi ngarep umah walaupun digelar anak pelem, digelar anak rambutan, wong lihat pasti ngomong nyolong banyu rosa nyolong nggo ngapa nyolong anu ora pira-mira jaluk bediwei nggo ngapa nyolong kur nambahi dosa. Seperti itu. Mulai wong seneng sedekah di ayo minang tangga teparo. Apa bur sampai wong sugih? Siji kon pada nyuwun karo Gusti, loro kon pada semampu kita diusahani secara lahir, usaha secara lahir, jadi tukang kayu, jadi tukang bakso, apapun itu, pedagang, petani, polisi, tentara, terserah. Baik urusannya ridgolet ridani Allah. Nomor 3 adalah batin aja kelalen. Jenengan usaha kok ora diimbangi karo batin kukut gasik. Mulane diimbangi karo batin. Saingan sehat, oke, saingan sehat. Urusannya karo akal, urusannya karo kepinteran, oke. Tapi sing angel adalah ketika sudah saingan sing ora sehat. Mulane nggo nanggulangi niku kon pada puasa njaluk tameng batin karo Gusti. Nomor 4 adalah napa? Sedekah. Insyaallah empat-empatnya ini sudah kita laksanakan. Muga-muga kula njenengan digawe gampang rezeki ning kali Gusti Allah. Rezeki sing kathah, sing barokah, berkahi keluarga, anak sing soleh solihah. Amin Allahumma. Tanda-tanda anak sing soleh solihah teng punggelan teng telaga patang perkara. Siji lesane apik, loro mulyakna wong tua, nomor 3 welas asih karo kanca batir dulur tangga teparo, nomor 4 ngamal sing cekelan karo ilmune. Mulane kon dong nderek majelis taklim sekolah teng madrasah, nderek para ngalim para kiai sing ilmune niku ora mung perkara ilmu kecerdasan saja tapi akhlak tata keramane. Allahumma amin. Ya Rabbal al akhlak fauqal ilmi, akhlak di atas Allahumma sholli ala Muhammad. Nadane Mas. Alamat anak banyune nangis. Alamat anak solehku papat ba'dane mukmin anut ing syariat kang dihina lesane alus ngendikane lan mulyakaken ing wong tuwane. Alamat anak saleh iku babat ba'dane mukmin anut ing syariat kang dihina lesane alus ngendikane lan mulyakaken ing wong tuane. Ya
Rasulullah salamun alaika ya Rabbi anut ing syariat kang dihina lesane alus ngendikane lan mulayakaken ing wong tuane kang dihina lesane alus ngendikane lan mulayakaken ing wong tuane ya Rasulullah orang ngawuran ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syadi wa darati abad yajirat al-alamin ya wailal الجود والكرم يا مهيل الجود والكرم اللهم صل على محمد Allahumma sholli alaihi. Alhamdulillah. Kula ulinuha saking desa Karangrena Pak, Kecamatan Maos, Kabupaten Cilacap. Kulo lahir 6 bulan 28 hari prematur. Tanggal lahir kulo 27 April tahun 2000. Ireng dina maning kok ya. Iya, 27 April nginjang ini tahun 2000. Insyaallah nginjak umur 23 tahun insyaallah barokah alhamdulillah. Muga-muga telaga punggelan barokah manfaat maslahat selamat dunia akhirat Allahumma bi barokatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa turina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa 'afiyatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan min 'ilmina wa tawbatan qabla al-mautina wa rahmatan 'inda al-maut
mautina wa maghfiratan ba'dal mautina Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الاخوال مقدهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ارحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين barik ala muslim walhamdulillahi rabbil Betul pangapunten nggih Pak Munggi muga-muga barokah masalah dunya akhirat Allahumma betul pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli alaihi. Ya, transit dulu. Foto Pak. Foto. Ya, terima kasih.